ADC. Tak celukane, Mas. Ya, coba golek ana. Dodo, Sukardi, Rene. Dodo kalau Dodo nyedak do. Dok. Do ayo do. Hei. Apa enek ledek gampang kok jenenge lanang ki lah ya. Kemal Dodo. Ora nek nyele mbok sak lumrahe lha iki sing sewane iki putri-putri ayu kok pok celuk dodo. Iki padha KTP-ne lho, Mas. Oh ngono. Asli lho. Asli. Dodo Rene, sepoti to. Yo. Dodo iki kowe ya. Jejero karo Dodo asli iki. Lah kok padha irenge. Ya mung siji bujel ngono ae. Kene do, kene. Kene Bubagor kene. Bakor iki juragane iki kok iki padha apoke Lah Bubagor. iki yen cacah sedap malam iki Bubagor iki meti iki. Dhisik anggere Supranada teko ngendi-endi nyawa ki enek. Enek. Sapa ae kancane? Karo Utama Rene. Balen kok pawon kono kuwi. Lah biasane ya ning kebon iki kok pawon ya sape. Ayo. Baleni sepote padha. Iso ngono kuwi. Iso coba neh sepote padha dodo tok. Mas, tunggamu ki piye nek iso kaya ngono? Ji loro telu. Kurang telu ya, Nduk ya. Sugina karo Qasim.
Ladane iki jero apa nek banyune ngono apa piye? Coba kuwi tok dijikok nggon kuwi tok. Jirolu. Lah bareng iki tek mekengkeng ae iki isimu apa? Delok. Gusti Allah. Wesek kaya ngene. Mesa ya dirawati iki piye ora bocah iki. Mbok liyane kaya ngono kuwi ora ya ampek ora ya lara ngono kuwi. Delok kaya iki kresek mbok untel-untel ngene iki. Rumah samu ki njupuk kok ngendi? Mangkat mau wis tak priksa. Takon nggo gombal. Lah iki beras miskin kowe. Nyambik nggonen. Gen kok mekengkeng kaya ngono ki. Nyanita ya keneknya, dirawati cah loro. Laris kowe ngangger kok kuwi. Gelungan tek ya ora rapi blas. Iki ndas apa maisan. Klothok ngono ae. Kowe jejer karo Pak D Pangat iki ngolak padha. Apa sing mbok guyu ki Pak D Pangat apa Gina? Maaf ya De ya. Saya cah iki lungane Kalimantan ganteni ya De ya. Ayo balekne dhewe ya Mas ya. Keri dhewe sapa? Sapa ki Sim? Ayo ki gembur-gembur gajah tok kaya ngono ki nek iso. Kene empuk nek ngisor atos men. Corong keri dhewe rene gawa ning Ponorogo. Lagi ta orang. Yo. Yo. Rumangsane iki. Iki pite sapa ngawur ae. Pite sapa entuk pitapik men rumangsane. Ayo dere buri kono sik. Kuwi golek sing duwe no piye. Sembrono kuwi nggone sapa nggone cah cilik apa wong gedhe. Rong iki rambenek blas kaya ngono. Kancane joget tak wah ngontel kaya nedek kethek ae kowe iki. Kaya ayu-ayu amono. Untumu kuwi lho slonjor kaya mingkem merah dasi lehmu kemayu. Ayo kene. Joget. Cethake sik reokane. Ayo, ning kene ae. Ayo Mas. Baleni.
biar kowe kene ngisor kenek watu sakmene gedene lara syukur. Polahmu kowe iki. Masamu gandulamu ngono apa? Aku mumet aku ini bakas anak-anakku ki. Lah piye to, Nduk? Sik balik ki lang nggo ki. Nggo gak kaya Mbak Erin. Peteng iki piye malah. Aja kaya ngono ki ndase wong tuwek iki. Kowe rene iki ra iso mangan ndak dinane. Teten ana engko dicoplok corong. Wani karo demok sirahe wong tuwek. Coplok. Cop bayare no. Coplok 40, bayarane 46 mulih nggodhet 6.000 engko. Ayo jejer sing apik. Corong kene. Qasim. Sukardi. Utama. Gina. Ki ndasmu ki nggonen. Oh alah. Tutupi ini ae. Lah iya. Kaya duran-duran iki potongan tahun 80 e kondange duran-duran ngono kuwi. Jejogetan. Utama karo Sukardi maju. Sukardi iki lho. Main buntit, mboke jenenge Mariem. Ngapa ngomong iki ngapa? Ayu. Penggemar apa? Bapuk ana kono Mas. Kijing miring Mas. Yo. Yo Bi disindeni Bi. Ayo. Persiapan kijing miring. Lencer kuning dadi rebutan iwak tekek gurih rasane iwak bandeng diasem asem bojo tuwek penting kayane turu bareng aras-arasen ceng miring ceng ala kijing miring Cakepmu ki mau. Dadak terus ki nyapa ta ya? Bojo tuwek turu bareng aras-arasen ki mau piye? Iwak tekek ki gurih rasane. Nek iwak bandeng kuwi diasem-asem. Bojo tuwek ki penting kayane. Nek turu bareng ki aras-arasen. Bojo gladuk yen ngono kuwi. Dilem kayane tok kuwi. Cakepan iki. Ora lha iki kok apa rumangsa iki nek tuwek? Lho. Ha, Mbak. Ora ngono ya. Lah piye? Aku nang rumangsani no. Lah rumangsane piye? Aku wis tuwek. Lah iya. Anakku ki 6 pake 9 ngono wis. Lah iya. Biasa. Kok dhisik mantan begengkek apa piye, Dik? Lambemu kuwi. Lah piye to kok anak 6 kok pake nganti 9? Pelacur ya. Lho ya lah. Padha wae sami mawon, cah nakal. Kuwi gawe cakepan nurun Mbok Desuji Tegarjo. Ya ndang piye? Enak no Pakne, demenan ro tanggane. Ya enak banget ya. Heeh. Iya gecek tenan apa iki ana Palang sepur mau wis ya. Liyane nyapa to ya? Ngit iki tek misle ya dibenekke ya. Ya Allah. Timun ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon. Mas kijing miring. Sosok sithik Mas. Kijing miring
Sirah ngelu dipijat-pijat duwe bojo lemu yen ngangkep anget ora karit goreng-gorengan kopi sandalan cincin diseret jaran amit-amit penyanyi saiki dijiwit jerit dikeloni malah mapan mas aja ngono cek mas iki cek miring amit penyanyi saiki di jiwit jerit keloni mapan adik sempurna bancine lha ya dikeloni bojone dhewe ayo meng apa ki lak ya lambene mangap kaya Gusti Allah ning anake dhewe dek kasar banget mbok ya alon-alon kaya corong ndi timbang mbok ngono ki mbok tatapke tembok kono lho timbang mbok tapiki ndak dina ben dina tak tatapke lho temboke sing kalah kurang ajar mboke ayo mbok urut sangka kalau dibedoni anu canem-nem ke lho mboke gak trimo mboke oh aku trimo mah beneran oh beneran oh iya gelem mepek corong sasi 2 yuta mas lah setorane ngono lho tegese iki urut sangka Widodo Sugino Utama Sukardi Kosim terus corong tak gentung jleng yo sitak mas yo jiro lu Sugino oh cilikane belong anu barakan iki belong tak kaya ngene iki mulane kok nyecret Utama Sukardi Kosim mas sing tenanan mas nyambut mas piye to kok mas piye to nduk yo yo corong kok kentut to piye corong baleni kowe dhewe kok beda karo kancane ayo mas yo cetha mas yo di lah yo ora kaya nduk kone bengesan ora api-api kowe mepret kabeh kaya ngono kok kuwi saking lambemu ki sing ora apik pisan kas ya yo jiro lu rang ngawur dudu kuwi ya iki lho lah ya kuwi gak apa-apa nek kuwi malahan kuwi gak duwe kuwi Timon madhep rono corong sing digo ancer lurus semua Timon corong ki lho piye ta Weru liyane nengen kabeh Timon ki sing ndi ta ayo tenanan lho Timon nyawa iki piye ngono ngisor salah dhuwur salah ngisor salah dhuwur salah kowe iki ngisor bokonge salah dhuwur mingkem kowe iki ra iso-iso ayo delok madhep rono dodo sing dienggo pathokan tontonen plak liyane pas Timon lho padha to kowe arep salah madhep rono neh Timon
Aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah. Iki mau metune kok ngendi iki mau? Lah kowe nek ngerti nglawer semono dawane. Metune kok ngendi iki mau? Oleh dodomu terus kempes isine ngene iki ngono. Gilani ya, nya. Timon. Weh, asline, asline. Asline ulah kowe buta. Buta Ora. Timon, Timon. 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 Dedak Timon. Timon. Dedak Timon. Timon. Dedak Timon. Dong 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 dong. Cigarane ayo bangun negarane. awan-awan joneng-joneng karetan karetan lake ulane bojo perawan kari-kari koretan iki Mas ngajak saiki pilih-pilih randane lah ha Mbok debik nyinden nek kaya ngono diseret kaya ya surapopo ciri khas dhek ya ayo tini Dek aja nganti kalah karo penyanyine Supranada. Ki ndek awan jane nimbali awake dhewe gandeng awake dhewe ndek awan ora iso ya, Nduk. Sedina iki mau mlaku papat. Jambangan, Jenar, Tangen, sing siji Sidoarjo. Kono panen tebu do tebang dadi awan gak iso ya, Nduk ya. Oh, Rin, kowe wis mangkat ta, Nduk? Wis manak urung, Nduk, kowe iki? kaya sapi ae manak Lah piye? ya aja manak to handoboli ngono kowe ra iso ta Kuwi no edian neh kuwi. masa kok manak Handoboli iki terus piye, Rok? Nyanyi. Nggih. Nemo luroji. Nggih. Jiro lumonem. Namo nempi. Ini tek kok ngono kuwi. Oh, gak barang kok ya. Kang Kadulu, aja nganti kalah karo Indri. Nggih. Kang Kadulu. Nita Rokayah kene. Ayo kene. ayo nitaro kaya Wah, masuk kae meniki tenan ora kuwi. Asli. Asli to ya sopir. Asli semprotan. Ora rombongane dhewe to, Mbak. Sapa? Nita iki. Ya iki soprasi ya. Oh, wis operasi. Oh iki aja buka wadi ngono. Oh, lah ora. Iya, dhisik nek plendungane ngene iki ya an. Ya enak, itu kasperane ya sih enak. Lah ya bisa sok Heeh. iki gak kempes kene nek sok kempes ngono ya. Reroncen mah. Kowe tak du karo anakku pokoke. Raroncen Kowe mah kok mah utama. Yo terus tak cekel mesti maleh. Rina wengi amo dadi Pinter menado kowe iki. pinter kok malah ditonyo kuwi. Lah saking gemesku. ya ora ngono ya kudune mbok iki ya aneh rae. Lah moke wong anak pinter kok malah ditonyo apa yo enek. Lah iya. Nit, akeh mbokne malah lanang lho aku. Oh iya. Ngerti kowe nafsu lho malah ngene iki. Ya tau Mas. Ya tau Mas. Ajam bojo gak pateni sik ya. Sing omah padha nitane kok ya. Lah iya. Lah ning bojoku micek kae ning omah.
Iki kudune iki ora ngono wae. Rupamu iki ngisin-ngisini kancane. Ah ngene lah ya wis bagus. Sapa iki? Benake nek dikono. Corong mau corong sing anu kuwi mau. Sing anu mau corong, Mbok. Heeh. Memang kan esek to, maka ditutupi gak ketok to, terus wonge mlayu rono corong mau sing anu. Gembok ora ngerti. Dembok plastik iki nulungi buka kok ya. Mbok Gina melu buka, bareng mbok tutupi kowe mlayu rasa ngeyel corong iki, Dek. Hei. Atake kowe sing gane amune. Iki banci-banci iki nek. Ayo. Nang kowe iki. Pepuntane Rina wengi. Pepuntane apal kok ya. Ya dhisik iki mbok iki sinden senior. Kabukune apa iso kowe kaya ngono kuwi? Nek guyu kacake ngecek karo aku. Iso buktekne sik. Pasang idep salah lho. Idep sing bener ngene iki lho. Ya. Pepuntane pantes dika asli ya Dok ya. Cuma iki. Ngendi Mas contono. Tukang syuting yo melu omongan lho. Rekamane yo nek isimu. Kowe Dok. Kari dhewe corong ngene. Dimen mawi. Nderayu. Monggo nderayu yo. Yo, dimen mawi. Ingkang maweh uyung. Iki sing bener sing ndi to, Mbok? Kuwi kaya gudak-gudak kok mono. Lah ngomong penyanyi ini Supranada ono mau kalah Rik. Mau kalah mlayune. Yo. Nek ngono iki ndonga sik. Ndonga sik. Gara-gara mbok itu iki mah slering ngono. Ingkang maweh. Iki sing salah sapa to, Tenit? Mas Pedro, iki salah ki yogane apa coronge to, Jan? Piye, Rong? Gara-gara diganggu mbok itu yo ngene iki suara. Bi, kowe iki meneng obi. Kowe rasa ganggu nyambedane karo ngono. Lah kok aku, Aduk? Yo. Dimen mawi. Ingkang maweh. Empan maweh, cakepan lawas kok ya. Yo. Yo. Ingkang maweh. Tobat anakku stok kuwi angel. Lah ngapa ndek meni jenengane apa jenenge nyedami ki apa jane? Aku dhisik iki senengane ungkal-ungkal. Ungkal-ungkal. Waktu pas apa ki metengke corong kuwi. Oh, seneng aku ungkal-ungkal bareng metu kok kaya ungkal kaya ngono kuwi. Wes, lungguh nduk. Ya. Adi-adimu ki wae. Nggih. Dibablaske apa, Nduk? Pelok 6 ta ki mau. Dadi le wong atiku. Ayo coba. Dintekke gak iki. Yo rasah. Oh ya dirampungke. Dimen wawi. Ingkang kok dimen Oh wae. iya. Ingkang mawe uyung
Dadi ya. Kene apa kono, Mbak? Kowe ta ya. Dadi wong atiku Koplo sagitanan. Sopranada coba. Nah. Wong ini ndi? Ganti sik garap pop. Pop ki, Nduk. Saiki. Heeh. Kinder pati waruku garap rock jogete rock kabeh. Yo. Suwing kotoran Sarang wedhe joget kaya cokekane Mbah Gatot iki piye, Rok? Joget rock kok kaya ngono ki piye? Rock ki terus peh jogete rock nyekel rock diobat abitke ngono. Lah aku ya kleru to, Mbok. Jane ngono. Rock ki wene ngono lho. Rock ki gese ora mau obat mabit kaya Kardi kaya liyane iso kok kuwi. Woblak ra wis. Baleni, corong tok. suwing kotoran Apik. Sak jogete sak tangane sak lambene joget kabeh. Apa? Ngetes. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak Sabra. Ayo, Mbak. Sepake ketok. Heeh ya. Ketok bolong mbuni sareng. Dandekke. suwing kotoran Lah kok kaya wong step kepunjulen ngono ki piye? Piye, Rok? Ya Allah Gusti Allah. Sumuk, Dok. Sumuk. Lah piye? Mbok macake wedok kok. Oh iya copot klambi tekan. Sembrono. Wong kene iki dandane wedok kok copot klambi, Rok. Atik rombongane beda-beda dong sih. Nah. Lah rombongan beda-beda wis kok. Ya beda dong Mati sih. kongkon ya gelem ngono. Lah ya. Iki piye to, Mbak? Iki pimpinan ae dikongkon gak rombongan ya budal kuwi lho. Saking kuwe lah jan. Kowe iki ya blandit wedok ya angel. Denger aja mah ngene iki mau. Bacot nek apa piye? Mah. Ana mung Dok. Kiringane apa, Mbak? Sing dandut mah rung teko-teko. Anyang-anyangen. Manuke lagi dilem. Dembik kowe iki. Lah piye ta ya bener ta ya kaya. Kene sing tuwakan ora wani kok kowe iki. Lah masa manuk ya gak ngerti ya, Ro. Masa ora wani ya, Ro. Wis aus. Rungu manuk langsung bingung. Wis kalah, sering ngalah karo mbok Dembik. Enggak, Mbak.
Ayo pipis nego. Ayo. Ya wis cara mboyak nyatah edane. Mbok dembi tok rasane nyanyi kon tengok ngono ae kok. Rampung nggih. Garepe apa? Sragenan, Mas. Yo. Terus suwuk, wah, adek aku nganti kaya ngene. Ngombe sik. Ngene sapa? Boyak. Sabtu pagi itu mring sirahmu seneng-seneng enek mates ya, Ndek. Ditutuke kadang-kadang Supranada. Enten penyanyi. Penyanyi Wayu, cacah Wayu. 8 mane-mane di lar-larke. Lah iya to, Jan. Kok sing nyanyi 7 wae mbok dembi rasah ngono ae. Kandekan solar iki. Muga-muga Supranada tetep laris. Dijogo. Jogo genderane. Sanajan ning jaba suarane kaya ngono kae, buktikan bahwa Supranada masih jaya. Amin. Dongane mboke mesti mandi. Donga dinonga. Lho malah mentelengi matane arep ucul iki piye to? Oh, di ngono kok malah matane arep ucul iki lho ya. Matamu dhewe kono. Oh, corong tinggal. Corong tiga, Mas. Arep mbok awol, Mas. Wah iya. Corong kon ninggal, Mbok. Nduk, Ikhlas apa ora kowe? aja. Ya mung siji no aja, loro jaluk nang. Wah, Jan. Wis malah lalah Jan. Kandhane iki. Nadyan mbok sia-sia lho ning kene iki lho. Piye, Ndoki? Matur nuwun ya, Mas ya. Sayang sik. Yo. Sayang sik ndi. Masih girap-girap. Wah, rungi ngono daya wis padu iki piye. Wis seneng-seneng wis wates ya, Dik. Wis pamit karo para tamu. Mugi-mugi Pak Margono sak keluarga anggenipun amiwah putranipun siang, putranipun mugi-mugi dumugi kaken-kaken karo Nenen. Amin. Wis donga dinonga ya, Donga Kak ya. dinonga, Mbok. Jejer. Entuk bir pira, Nduk? 3, Mbak. 3 ki. Nah, ya. Nah. Rasake keri. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca. Padha dolanan. Rene bebarengan. Rame-rame bejaga gojekan. Kae rembulan yen disawang apa anal berawit kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore Gantung asale saka teloy Mas mata ngantuk iku tambane apa alah-alah getuk asale saka teloy Mas yen ra petuk atiku dadi gelo aja ngono ya Mas aja ngono kadung janji aku engko gelo lah ya ora matur nuwun